Unboxing lur. Nyoba power cedung-cedung. Power RDW. Buka. RDW iki jagane cedung-cedunge lho. Mbok nyedung mbok gak iki mbok piye. Tes ae. R8 8004. Ayo dibuka. Ngatas ya. Si. Iso patang channel lho. Si. Iki kamera iku. Gelendur son lah enak. Iki buat wae keduse. Gini. Iki apa ngurine lho panel. Coba lur. Dicoba nyoba suarane channel 1, channel loro, channel telu, channel papat. Iki nyoba channel sing dhisik, di channel 1. Gak siji loro ABC. Iya, ABC ya. Iki kan? Nah, iki channel iya sih. A. Kok dibal-balbono iki? Kru diakakno nah. Piye sih? Ana sih. Ya iki inpute iku iki lur teko manajemen wis potongan ora software main rendahe 300 sik sedono gak ketok iki piye lah rendahe iku 300 tak gewe 300 sementara 354 terus potongan tinggine LPF iku 3000-an wis 3000 lah dicoba jajal nyedung ae iki nyedung setengah sik gawe horn opo iki mbok lali 12 in speaker
Pol. Ganti channel nih. Ya, pateni sih. Cancung ular. Rambat ular. Nah aku mau piye? Wah, kemarin gatel. Ganti lur. Karek channel A, B, kemus A. Pol. Ganti channel D. Nyala gue entak yuk. Wah, iya. Get no dijian.
jajal kei lagu DJ. Piye ayo jajal lagu DJ. Dijajal pokoknya. DJ Champ Battle Mix activated. DJ Champ Battle Mix activated. Salah lagu. Mbok lagu apa sak karepe kono ayo.
Wis lur, wis mari jajal. Udan lur, sampai udan. Udane teko, udane. Dan. Wis ngono ae lur. Iki mau ceritane ngecek power gawe middle. Power tipene NR 8004. Wis lur ngono ae lur.